Ikan nandur ngendi Mbah cipermu iki? Bawa nandur. Walu ya, Neng. Mangane urupin tambahan barene. Walu esuk. Lah nek sing kena. Yo kakek. Masih di aktivitas Kampung Plosok. Aktivitas Kampung Plosok ini esok tanggal 18 di bulan Mei 2024. Kebetulan ini mah tanggal 1 besar. Menyelesaikan pekerjaan buka rumah. Habis sarapan pagi, ada buah pisang, gedang, geget barmadang. Nah, terus konten ini sampai selesai seluruh ya. Suasana pagi, aktivitas pagi, buka rumah di kampung terpencil pelosok Trenggalek. Pagi hari di edisi hari Senin. Nah ya, seperti biasa melanjutkan pekerjaan kemarin ya, masih suasana bedah rumah ya milik Mbah Sarli yang ada di Kampung Plosok Trenggalek. Nah, lanjutannya seperti ini lur ya, kemarin masih membuat teras, sekarang tinggal pasang gedek ya, pasang tembok lur. Seperti sebenarnya lanjutan video kemarin. Nah, iki mang tanggal 1 besar iki mang wisan. Besar, Pak. Nggih. Tebire esuk malam Kamis. Nah, ini beras sapi ya. Alhamdulillah ana sing beras sapi. Ini ceritanya masak kayu lur. Gawang Mbak Siri. Bikin gawang lur yang rencana mau dipasang di sini ya. Awakmu loro kabeh? Oke, mangke bisa serasa lagi. Ketane jamu kok. Iki ampuh bat iki. Iki lek kene reneng lho, Mbah. Nah, kecil ini kok. Ada apa no kok? Apa? Nek tuku? Kopos iki. Ana kau jamu apa ya? 5.000. Citok. Sandling. Kena no kok keseritek gen kuat. Madang ketenok Mbah Sarli lek dijamone iku kan kesit men. Ceritane iki ngobos ngomongne jamu lur ya. Ora, wis apa. Nganu ora. Gocono dan bapakmu kok plester. Nah, di pasang kasih cok. Ikan nandur ngendi Mbah cipermu iki? Bawa nandur. Walu ya, Neng. Mangane urupin tambahan barene. Walu esuk. Lah nek sing kena. Yo kakek.
Mau pasang kasih buat sorry kok paku ada sapi nah kok ya pas lebay singkulan mlaku ngulan rada jesek titik pisan kamar tidur ya. Iya. Kamar tidur. Tuh. Kasih buat ya kidingi segane tidurne mlayu. Dan bibit so kayak mulat-mulat kayak sengon kuwi lek liwate 2,5 meter ndak bagi lek iki usuk ini sengon tekek jelane sahabat pendati ki tipuk wis sengone lek man ki apa jeru ya cara nunuke Mbak Sarli sengone lek man ki apa jeru ya lek pomo ditengker iki nunuke lek pikirmu teko mbong kok ora sama nunuk teko mbong kuwi lek jatuh utuh ya maksudku kader sing ra kena setengker ki lek belungan omah sitok sakmene cukup ora lek ana ora sama lek teko ngesor lek nunuk lek kowe bedhek ora teko sor lek jatuh teko ngesor mati lho anu sing anune sing diserang ya iya kuwi ki ya barang setengker oleh sensu pirang dino lah iya lek benso kita anu lek bakul kan yo kuwi totalane karo sak nekake nganggon barang kuwi kan wis diam bakul ngono kuwi meh imbangane patu kira ning sedikit sekolah kaya patang dina iki buku kae lek dine padha Gedangnya nang kelentengnya apa ya ora sini li. enggak Pak Iki kok dibah panenmu? gunung kok apa Infone gawang infone nggih gawang lur. Lawange wis siap masang. Lawange siap masang. Figurane ya siap masang. Figurane siap masang. Figurane rong lembar. Plafone wis dadi. Oh, tinggal papan iki. Pon beres. Kamar wis beres. hah nang kene sih masa dewane anu yo saknenge harplek kuwi ki kula ndur atekane nambah ya ora pasan kok Heh? nah Itu pono?
Alah dari tembah. Ora disepono ri teh. Oh iya semuanya. Tiplet teh. Oh, mari ganda gawangmu wis ukuran tipis. Engko anu Padahal potongan Iya, pleten. Model lawangi enteng kok. Wis iki ukuran menit tiplet. Bisa Iya. cuma plet. ada sak. Itu tukang-tukange. Ada kan kan sini. Stop. Banjir. Mambengi rereng banjir. Tahun 25. Terima kasih sedulurku Anda sudah menonton ya dalam konten ini. Bila mana di sini Pak D salah kata, salah bicara, salah obrolan, mohon maaf yang sebesar-besarnya ya. Dan tunggu konten berikutnya masih di suasana bedah rumah, pugar rumah yang berada di kampung terpencil pelosok desa Trenggalek ya, tepatnya di Kampung Blumbang, Desa Ngerdani, Kecamatan Dongko, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur, Indonesia. Sekali lagi, terima kasih. Dan akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.